pun Bapak Haji Abbas Supandi selaku pengasuh wilayah jamaah Manakib Al-Mubarak, Bapak Asatid dan Sami Rawuh, dan kita taati Ustaz Ahmad Fauzi sepidan mengulang kita salam mengucapkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahirabbil alamin. Ampun-ampun dan mereka kita kasih dengan sehat sempat mugi-mugi keramat kita sedoyo ini pun itikaf, ini pun zikrullah, ini pun tambah mahabbah dengan junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Azal pun sebagian dari Allah Subhanahu wa taala. Salam sosial kita dengan junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kita kasih kemuliaan syafaat untuk mungkin lantas kita diberi harta surga Allah Ta'ala. Dan ini kan dokter adalah kita kirakan sesarengan jamaah yang betul-betul nanti itu betul-betul campur betul terjadi kesannya awal memberi kesarengan dan akan pengawasan kita berdua sampai kita berdua Ustaz Ahmad Fauzi dan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Hadirin muhtaramin wa amin wa ulama wa rasulullah sepuh dan majelis ta'lim wal manajib, pada khusus pada sebagai mata Allah di hayati sedang hadirin hadirat rahimahumullah. Monggo salam-salam naos kita kasih wonten ya. Lek lare mondok ngantos liburan kita ilang. Ini ngantos liburan kita dengan kasih wonten. Betul satu bulan kayak ini. Hadirin rahimahullah, alhamdulillah kita sedang kasih dengan sehat walafiat saja diuji datang majelis mikro. Subhanallah, ini kita wajib untuk bersyukur karena di daerah kita masih banyak syiar-syiar Islam. Kayak wonten majelis-majelis ngeten iki tambah kirangan bagus juga opo generasi sekarang ini. Jadi kita harus bersyukur, berterima kasih kepada seluruh pihak yang selalu mengadakan majelis-majelis poin, majelis-majelis kebaikan. Karena dengan majelis-majelis inilah hati-hati kita ditempa sing sumpek-sumpek urusan sembarang kalir sagete antenge antine salah setunggale kalian zikir nggih. Ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Ilmu bahwa hanya dengan zikir kepada Allah hati itu bisa tenang. Dengan sak kata-kata masalah lek melebet manajib insyaallah padha padang hadisnya insyaallah. Monggo sama-sama dibuka halaman 12 Faslun A'dhar Sholat, halaman 12 yang kalulas sambung ya. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun
utawi iki iku fasal aqdarus sholati utawi pira-pira udhure sholat iku isnani ana loro annaumu suci iku turu wan isyanu lan lali faslun utawi iki iku fasal syurutus sholati utawi pira-pira syarate sholat iku samaniyatun ana wolu taharatul hadatsaini suci iku suci saking hadas loro wa taharatu lan suci anin najasati saking najis fistaubi ing dalam dodot wal badani lan badan wal makani lan panggonan wasatul aurati lan nutubi aurat wastiqbalul kiblati lan madhep maring kiblat wa dukhulul waqti lan manjinge waktu wal ilmu lan weruh bifardiyatiha kelawan kefarduane sholat wa alla ya'taqida lan yento ora nekotaken fardon ing perkara fardu min furudiha saking pira-pira fardune sholat sunnatan ing sunnah wajtinabul mubtilati lan ngedoi pira-pira perkara kang batalaken Bismillahirrahmanirrahim. Faslun aqdarus sholat. Fasal ingkang jelasaken uzur-uzure sholat. Uzur niki napa maksude? Uzur niku maksude alasan ketika seseorang dimaafkan tidak melakukan sholat. Ada uzur niku saking lafaz uzrun, makanya wonten lafaz i'tadzaro. I'tadzaro niku artine nyuwun uzur, meminta izin. Dalam Quran wonten ayat ya'tadziruna ilaikum idza raja'tum ilaihim, menjelaskan tentang orang-orang munafik yang meminta uzur, meminta izin kepada Rasulullah ketika mau perang. Kalau saya tondone yang munafik niku zamane Kanjeng Nabi, niku nek Kanjeng Nabi ngumumno nek ayo iki mari iki perang, niku wong-wong munafik wis ancang-ancang, waduh wae izin iki wae niku tengere wong munafik. Niku tengah Qur'ane wonten ayat yang juz 11 ya ta'dziruna ilaikum idza raja'tum ilaihim qul la ta'tadziru lan nu'mina lakum qad nabba'ana Allahu min akhbarikum
rasa uzur, itu artinya alasan. Alasan orang boleh tidak sholat isnani niku wonten kalih. Napa niku yang pertama an-naumu, karena tidur. Nggih. Tapi perlu dijelaskan turunnya sing model apa nggih. Kita dijelaskan. Termasuk hal yang menjadi uzur sholat itu adalah tidur. Tidur di sini yang pertama. Keterangannya tidur nih. Niku sesuai pada waktunya. Nggih, sesuai pada waktunya. Dadi lek wonten tilem, wonten tiyang tileme pas sampun manjing waktu sholat utawa parek manjing waktu sholat, akhirnya gara-gara turun ini sampai boten tangi, ya sampai boten tangi sampai keliwat waktu nih, berarti tidurnya ini termasuk dosa. Nih contoh saumpami zuhur kurang 10 menit, nih zuhur kurang 10 menit. Terus tak turu wis saumpami nih tangi-tangi jam 3 asar lunange, akhirnya boten sempat sholat zuhur. Maka hal yang seperti ini itu tidak termasuk harus sholat. Jadi tidurnya itu bukan tidur sing no, nggih tiyang niku lek tilem kudu ditepakno ngoten. Terlebih jika sudah jelas waktu masuk sholat. Lek teng kitab Fathul Mu'in penjelasannya, kalau sudah masuk waktu sholat dan ada keyakinan yang unggul, yakin waduh aku lek turu dhisik jelas ndak kira sembahyang, niku turune haram. Nggih, terus jam 12 kan sampun manjing zuhur. Jenengan terus mikir aku lek turu batang sampah. Kayak kebun nggak kena nggak kena ditangekno so. Waduh aku lek turu iki koyo keleben sampai asar. Maka orang ini harus sholat dulu. Wis tak sembahyang cek ndak ilang dulu ngoten. Nggih, dadose tilem niku wonten carane cek termasuk harus sholat. Termasuk kadang niki kula nyebutaken teng lare-lare sing enem-enem sing biasa begadang. Nih, sing biasa napa game sampai subuh. Nggih. Niku mari sak setap wis biasane mulai pusreng bahasa Indonesia ini. Jadi menaikkan tingkatnya di gamenya nih. Nggih, sampai jam 12 jam. Nggih, niku waduh betang lek. Nggih, sampai jam 2. Tapi lek wis kate subuh mesti kan. Lek wis kajenge manjing subuh niku mesti ngantuk. Akhirnya napa? Dilem lah. Tilem jelas tangi-tangi jam 8. Tangi-tangi jam 8. Maka hal yang seperti ini tidak termasuk harus sholat. Berarti tiang niki termasuk orang yang dengan sengaja meninggalkan sholat. Terus tiang niku diparingi akal. Niku kersane semerap. Oh, wayahe sembahyang zuhur. Ditinggali jam. Oh, wayahe ngene wayahe. Nah, akalnya itu digunakan untuk seperti itu. Nah, lek sampun semerap bahwa ketika sudah hampir masuk waktu sholat atau sudah masuk waktu sholat, kemudian dia tidur, dia yakin akal ini sanjang. Aku lek model koyo ngene koyoke ninggalno sholat. Niku wajib tidak tidur sholat riyen baru ngoten nggih. Dados tilem seperti ini lek tiyang sing napa gawe kamar wis pokoke turu lah. Wis termasuk uzur sholat turu ae nggih. Akhire tilem. Nah niki wonten ilmune nggih, wonten sekedar pokoke turu mboten wonten tata cara. Nggih. Niku adalah an-naum. Nah lek sing adzarus sholat sing asli ya napa? Adzarus sholat sing asli
saumpami nggih tiyang niki biasa qailulah nggih wonten turu niku jenenge turu qailulah tilem qailulah wonten qailulah wonten hailulah wonten ailulah wonten 3 fase tidur setelah subuh niku namine hailulah hailulatun dari kata halayaqulu artine ngaling-ngalingi tahu atau abot tahu mari subuh sing tahu tilem mantun subuh niku artine asmane hailulah tilem sing ngaling-ngalingi antara tiyang niki kali rezekine niku namine hailulah mila lek tiyang sanjang niku aja turu isu-isu rezekimu dipangan bentengan wonten biasa nggih niku untuk membahasakan hailulah nggih turu sing ngarai kalingan nggih tapi rada apa nggih nggih nomor kali napa malih mari subuh pas poso-poso terus dina Minggu masyaallah nikmat nggih nomor kali niku qailulah niku tidur siang sebelum sholat zuhur. Ada yang menyatakan maksimal 10 menit wis macam-macam nggih asal wonten sing setengah jam wonten sing 10 menit pokoke saderenge zuhur saderenge manjing zuhur nggih sanes wis mlebu zuhur saderenge manjing zuhur niku sampun niku namine tidur qailulah hukumnya sangat dianjurkan orang yang tidur qailulah itu insya Allah malam harinya bisa melaksanakan sholat qiyamul lail sholat tahajud mila teng pondok-pondok niku biasae niku wonten film qailulah dateng Salafiyah Pasuruan nggih teng Mbah Hamid niku wajib mantun sekolah nggih mantun sekolah ngoten izin sampai zuhur niku santri wajib tidur bahkan nek mboten tidur disamblek boy ana wong turu sampai dikongkon lek dak turu di samblek barang soalnya napa soalnya kersane ngelakoni nggih pancene pondok niku ngene napa melatih agar kesehariannya sesuai dengan tuntunan yang diajarkan oleh Rasul. Mereka ini dipencut barang yang buatan tilem. Nah, terus napa namine biasanya jam 1:30 niku sampun tangi nggih terus siram baru kemudian jamaah zuhur. Nah, niku lek teng Salafiyah Pasuruan niku namine tidur qailulah. Hukumnya sangat dianjurkan karena memudahkan orang untuk bisa melaksanakan sholat malam. Engkang nomor 3 namine tidur ailulah. Tidur ailulah itu adalah tidur yang dilakukan setelah sholat asar. Tiang nek tilem mantun sholat asar niku namine tiang sing tileme namine ailulah. Ailulah itu dari kata alilun, illatun artinya penyakit. Dados elek mari asar kok tilem biasa koyo gendeng nggih. Tangi-tangi lah koyo wis subuh. Padahal kajenge mari ning lho nggih. Lho pancene sampun disanjangaken kali kanjeng niku ailulah. Diarai wong penyakitan. Nggih. Mila menawi saged diatur waktu tidurnya, jangan sampai kemudian yang dianjurkan malah gak tidur, yang tidak dianjurkan malah tidur pun sampai. Terkait kali tidur niki sepindah malih tiyang lek tilem dalam keadaan waktu sholat sudah masuk. Saumpami Iwang lek sengojo kan mboten asal. Sampami nggih. Jam 12. Terus pesen dhisik nang bojone to. Dik, aku kok jam 1 buka ono
Kalau model seperti ini niku mboten apa. Kranten apa? Kranten yakin ada yang membangunkan dia sebelum waktunya habis. Dadose sanjang piye? Pokoke wonten sing gugai mboten apa. Dan yang kedua, lek jenengan semerap wonten tiyang sinten mawon napa bojone napa sinten mawon iki jenengane lho iki mau beduk apa sadurunge beduk wis turu iki kate manjing asar wonge sing durung tangi niku jenengan wajib bugai wajib hukume bugai nggih mila termasuk yuga-yuga jenengan ingkang sampun balen nggih niku menawi nggih mboten menawi sakit wajib hukumnya dibangunkan untuk melaksanakan sholat. Contohnya saumpami biasanya saya kalau angel subuh ini saya angel ini kan ini subuh. Contohnya pas kajenge pas subuh katen tek durung nang dibuka. Ayo sembahyang endul sembahyang. Ngoten nggih. Contohnya itu kewajiban. Pun sampai dengan alasan saat lho sahabat wong arek sik cilik lho nggih lek boten dibiasakaken nggih sampai daplok nggih pancet nang nira sembahyang nggih. Terus memang harus ada ketegasan. Urusan sholat ini harus ada ketegasan. Nggih niku terkait dengan amal. Nggih. Saumpami jenengan sampun kesel, saumpami Ustaz, anak kula wis kula dobroki kula sembarang kali wis mboten mempan wis angel ta. Ini majelis ini adalah waktu jenengan meminta kepada Allah Subhanahu wa taala cek dibekakno atine anake. Ya Allah, anakku kula niki angel ngomong sembahyang. Kelawan wasilah Syekh Abdul Qadir jenengan bikak manahe cekne gelem salat. Ngoten nggih. Dan terus jenengan kali bengok ibadah Allah niku njaluk teng para wali. Nggih wasilah para ibadah Allah kan buanten suara. Yo jenengan pancen melung-melung njaluk tulung para wali. Aduh wis kula boten kiyam ngatasi anak kula piyambak jenengan tulungi anak kula dene dados anak ingkang salate terjaga. Nggih. Terus nggih sangat penting sekali mengikuti majelis-majelis seperti ini. Nah niku terkait kalian antau. Engkang nomor kali wan nisyanu lan lali asli nggih nisyanun nggih nisyanun niku memang asli lupa. Mboten apa namanya? Tanasa yo apen-apen lali. Nggih, apen-apen lali. Wis sembahyang koyo wis iki. Oh no. Wis sembahyang koyo wis sembahyang kok koyo iki. Iki kudu yakin wis sembahyang. Oh iya wis. Wis sembahyang dereng. Harus pun sampai nggih kata-kata koyo ini angel. Nah, sakniki saumpami ngenten. Lek saumpami wonten tiyang niku syak mama. Aku iku mangi wis dieling-eling. Aku mangi wis sembahyang apa durung? Dieling-eling, ndak eling blas. Maka dia wajib sholat. Meskipun saumpama kenyataannya dia sudah sholat. Nih, saumpami. Loh, iki wis jam 2 rek. Aku koyo durung sembahyang terus tak eling. Dieling-eling mboten ini. Mari salam kono iya mau sembahyang itu. Mboten napa-napa. Niku lebih baik daripada dia ternyata meninggalkan sholat soalnya iling-ilingan mau. Dan saya uang nisyan niki memang dia lupa. Mboten apen-apen lagi. Nah niki udzur sholat. Ternyata bahas dua hal ini suwe ternyata. Surut sholat ini sama niatun wonten wonten ini ya saya tambah keding. Syarat-syarat sholat niku wonten wolu. Niki lho yang membedakan
dengan orang yang mau belajar dan yang tidak belajar. Jenengan saderenge ngaos teng majelis niki, insyaallah lek ditakoni salate salat daerah jumlah. Sampeyan ditanya, piro salate salat? Oh, ono salate ta salat. Malah takon ono salate ta. Tapi barokah jenengan belajar nggih syurutus sholati samaniyatun. Oh, salate salat wonten 8. Ae semua ditangeti. Piro salate salat wonten? Napa yang pertama, toharatul hadasaini, suci dari 2 hadas, baik hadas kecil maupun hadas besar. Dados lek wonten tiyang nanggung hadas maka haram salat. Dados syarat itu adalah ma yatawaqqafu alaihi sihhatus sholati. Sesuatu yang menjadi penyebab sahnya sholat itu namanya syarat. Kalau syarat tidak dipenuhi berarti sholatnya tidak sah. Nah, tiang nek gak ada hadas kok sholat, maka sholatnya hukumnya haram. Pun sampai wani-wani terus wadon gak deh wudhu maneh mau ngentut nek tit ngono tok. Ngentut nek tit ngono tok wis tak khusus bae. Mboten nangsa, iki jenenge nanggung hadas. Iki meskipun ngentut modele apa ndak lambune nggih sak utami. Nggih, nek ces khusus tok nggih tetep batal, tetep wudu. Nggih. Termasuk biasa lek wis nomo sampun nikah niku sentuhan dengan istri. Repot macam ini. Saya urusan tunggalin repot. Kita soalnya mengikuti mazhab Syafi'i ini. Belum buatan menjelaskan mazhab yang lain. Menjelaskan mazhab yang lain lagi khawatir sembrono jadi. Kalau ingin pas wonten alumni tentang Baitul Hikmah tentang Rasulullah. Niku narasumbernya Gus Bahar. Pas niku alhamdulillah kula sempat langsung bertanya kepada beliau. Dados lek jenengan kepengin semerap ngutik bojo asline batal apa ora? Jenengan ningali videone. Soale lek kula sing jelasaken mangke jenengan kuatire niku tasahul. Tasahul niku gawe gampang. Wes jare Ustaz Fauzi ndak apa-apa. Wah, wonten carane, nggih. Kersane wonten ngantos tasawuf. Wa taharatu 'anil najasati fi thawbi wal badani wal makani. Suci dari najis di dalam napa namanya rasukane bajunya, badannya dan tempatnya. Nggih. Niki harus suci, rasukane suci, nggih. Badannya suci, tempatnya juga harus suci. Nah, terkait tempat niki menawi jenengan sholat saulami niki terkait sholat jenazah yang apa namanya di kuburan. Terus sholat jenazah di kuburan niku ada 2 versi, ada yang memperbolehkan, ada yang mengharamkan. Yang mengharamkan seperti sana bercampur dengan najis. Yang memperbolehkan dengan syarat mayit itu diperkirakan belum rusak jasadnya. Jadosnya saulami. Wonten ulama besar wafat, ulama besar wafat. Jenengan pas ulama niki disolati teng masjid boten nututi, saking akeh sing nyolati akhirnya jenengan boten saged mlebet masjid utawa boten saged nyolati. Akhirnya jenengan saged nyolati niku wedal teng napa namanya kuburan. Nah niku wonten tata carane. Nah kan berarti mayite tasih anyar kan boten sing perkiraan sudah rusak jasad. Dalam hal ini jenengan tasik angsal untuk sholat di kuburan tersebut. Caranya
nggih lek teng niku mboten wonten tikar, mboten digelar tikar di atas napa di pinggir kuburan niku carane napa sandale jenengan niku pun sampai wonten tali sing ngeluhuri sandal no sukune jenengan. Maksudnya saumpami sandal jepit nih, kan wonten taline. Nah taline jenengan lepas, sandalnya jenengan ide. Terus mboten wonten tali yang mengikat ke kulit kaki jenengan. Paham? Ya. Nah niku mangke jenengan sholat niku bisa sah. Tapi lek napa namanya sandalnya niku mboten di ide. Jenenge sandal di ide Ustaz. Maksudnya taline. Jenenge sandal di banyak di ide sandal. Taline niku kok mboten jenengan ide pisan. Nggih, dukurane niku kok mboten jenengan ide. Niku mangke termasuk tahammulun najasah. Termasuk nanggung najis. Soale sandale jenengan ngandhape niku najis. Nah, lek mboten ditumpangi ngeten niku berarti taline niku sambung kelawan najis. Nah, lek model ngoten niku salate mboten sah. Nah, kersane sak niku sukune jenengan lepas saking sandal terus diiket. Niku mangke mboten termasuk tahammulun najasa. Dados model seperti damel napa tikar. Dados di bawah tikar itu saumpama najis nggih, tapi sampun ketutupan tikar pokok podo keringe niku hukume mboten membuat najis atasnya. Ngoten nggih. Lajeng wasatrul aurati dan masih banyak ini wis wallahu a'lam bis-shawab. Pun kata-kata ini jenengan bijing nyambut damel mungkin malih napa namine nggih terus akti likulli haqqin haqqo ya harus sesuai porsi. Napa malih urusan niku wau nggih adzarus salat mungkin turune kepengen akhirnya mboten sembahyang subuh kae ngaji langsung dilakoni. Pun wonten mawon menawi satrul aurat dipun jelasaken datang pertemuan nggih. Wonten mawon ingkang saged damel aturaken nggih fikih niki panjenengan sangu kita agar ibadah ini menjadi sah. Ya mila jenengan wonten majelis taklim, majelis napa mawon sing teng ijo niki jenengan tumut kersane estu barokah nggih. Mekaten yang saged dalem aturaken menawi wonten kekhilafan wonten salahipun dalem jelasaken minangka niku saking dalem kula piyambak menawi wonten benere niku barokah saking guru-guru kula niku sedanten fadl dari Allah Subhanahu wa taala. Dan wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma hawil
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين بسم الله الفاتحة.